Tak mau ngemotakan Bapak Poros dulu. Berarti mulai 2005-2030 praktik-praktik suap korupsi ini mboten teng ngene kepolisian mau sedaya gitu nggih. Sedaya niku sampun mboten wantun. Nanti saniki pun mulai ketinggalan, Mbak. Tiang-tiang ono Kapolres dicopoti sedaya macam-macam ngoten niku. Nggih, riyen kan mboten enten. Nggih. Saniki pun bahkan niku pun terlihat. Nggih. Mandike 2020 nggih. Nggih. Monggo Mas saderenge Mas Indra. Iki enten titipan pertanyaan kok dipinane kan ngene iki Loro niku kan enten panggenan namanya Kesongo, Mbak. Niku kok saged meledak kados napa ngedalaken swara lumpur ngoten niku pripun, Mbak? Terus enten gaib napa pripun ngoten niku? Oh nggih niku zaman rumiyin Bapak niku piyambake nggadahi tiyang niku boten pirsa bapake. Terus berturut-turut supados kepanggih lan matur suwun kepanggih niku bapak niku Aji Soko. Dan niku nembe kepanggih diakeni kan ngaten-ngaten secara simpel mawon. Niku diakoni niku putrane tapi niku putra niku asmane Joko Ngingklo wujude ula. Lah niku piyambake mesanggrah wonten Kesongo, kasebut Kesongo niku enten bocah angon cacahe sedasa sing saged mlebet pikantuk niku 9. Sing setunggal niku teng inggil kalih nangis kalih beto jaman niku nggih garit to pecut digedhog-gedhoke lan niku medal darahe. Terus guru wau ngingkong piyambake mlayu konco teng dalem namine dusun Pakuwon sanjang tiyang kampung dipilih iku mun mboten enten terus disebut Kesongo. Nggih. Lah niku tanda-tanda medal lumpur ping kalih sakmenika sing rumiyin niku sing saged mlebet ditulungi setunggal sing 18 niku mboten saged dipundhut ilang. Dan iki malih wingi mekaten. Dan niku lebete niku pun growong amarga niku perjanjiane pun titi mangsa sing kalih bapake rumiyin Aji Soko kalih Joko Ngingklo. Badhe disuwun pundhut. Tapi mungkin berpotensi bahaya apa mboten niku, Mbak? Amit sewu nggih bahaya bapak niku lumpure mboten iso mendhet. Tapi kados Lapindo kan itu sakit apa enggak? Nggih saged. Tapi niku alami bapak. Alami. Nggih soalnya mau ditarik. Bukan kesalahan manusia ya. Mboten. Tapi di tem sebelah ini ku kata pemukiman penduduk apa mboten, Mbak? Kata. Ini sak karepe piyambak nggih mboten saged diteni pasulan napa ngono Mboten niku, mboten. Nggih. Oke. Terus mungkin sak derenge dilanjutkan sekedar mawon nggih kain nggih. Nanti tanyanya sebentar aja. Seneng sebelah Niki Mbak, terkait pesugihan Mbak, kadang-kadang kita gini dusun itu, ojo lewat tuh sawahe wong kuwi, ojo lewat mulai tegange wong kuwi, mungkin di pesugihan. Nek nane bareng dipuk terone langsung kok mak kesambet tapi dadi rawoni. Nah, ngoten niku kuatah Mbak. Nah niku pripun enten penangkale antisipasi ini napa mboten? Nggih amit sewu menika wonten Bapak. Bilih mangke badhe liwat tegilan Bapak kala sing serati intine enten tujuan boten sketsa lah. Niku disebut asmane. Contohnya pripun Mbak? Contohnya Pak Indra nggak di Tegalan, dan yang lewat niku kerja desa sing boten-boten lah mangga sing liwat amit sewu Pak Indra. Kula nderek langkung wonten tegilane pun boten napa-napa. Aman Mbak? Aman. Oh, tenang Nggih. berarti. Ajeng mundhut tanduran dipundhut boten napa-napa. Oke.
Mas Indra, monggo dilanjutkan. Mbak niki kula badhe mangsuli malih terkait lumpur dek wau. Lapindo niku kan sampun mulai tahun 2006 ngantos sakniki kan dereng saged mapak. Sampun di wonten ahli-ahli didugekaken teng Sidoarjo nggih boten saged. Kula badhe nyuwun pandangane Mbak Gareng tentang niku enten unsur gaib napa mboten kan unsur lumpur lapindo niku. Nek lumpur lapindo nek unsur gaib wonten Bapak. Cuma nek ditanglangi mboten saged nek kagem kula permisi penggalih di kepercayaan. Niku sing salebete bumi niku enten namine nek kula nggih kula mirsani rupane abrit. Niku pun miring dados megang. Mboten iso ditanglangi. Sing teng lebete bumi. Jadi dataran utawi tanah sing ngandhap niku pun oleh karana niku sing keindahan alam niku sedaya niku pun ajeng kelas. Namine nek kula kerak bumi rupane abang teng jero mriku. Teng jero lemah datar sak ngisore niku pun banyu. Kerak bumi Mbak nggih. Berarti intine ndamel cara napa mawon mboten saged mampet banget. Amin sewu para bapak sedulur nek mirsani kawontenan sing wonten kombet mboten iso. Soale pun prosat pamit griyane pondasine pun pedhot. Niki nggih wonten malih tiyang sepuh kados panjenengan nggih masalah lapindo niku terusnya kan wonten harta karun sing tersimpan ten gini lokasi lumpur niku. Terus benjing niki termasuk lumpur ini kan awal akan munculnya harta karun yang terpendam. Nah niku menurut Mbak Gareng pripun harus napa mboten Mbak? Amin sewu nek harta karun sing wonten mriku Bapak diarani wonten nggih wonten nek prisipula mboten sewa niku wonten niku nek saged manfaatno medal lumpur nggih termasuk niku kenging dihasil nek mboten kan mboten iso nek harta karun sing sak tenane gedhe amit mboten niku nek harta karun niku peninggalan zaman kerajaan enten niku mboten teng mriku nggih pundi bekas kerajaan dan niku wonten peninggalan sing berharga. Ya niki terkait kali harta karun leluhur Mbak. Dan ini kan kata tiang-tiang sepah niku nek sanjang nek ngendikan bahwa banyak harta-harta niki leluhur tersembunyi, tersimpan secara gaib. Lah niku harta niku berupa materi napa berupa napa Mbak niku tersimpan secara gaib niku Mbak. Nggih niku amit sewu pas kerajaan sedaya wonten Bapak. Soalnya zaman kerajaan sak menika tiyang niku talak brotone niku mboten kenek digantes. Ajeng sauripe tiyang niku siap. Tiyang panjenengan tiyang rumiyin ngendikan langsung kedadosan sakala zaman kerajaan niku. Mila harta sing disimpen niku pun dilenggahi gaib sing akeh nggih kerajaan kala wau benjing titi mangsa titi wanci ajeng diaturke sedaya tiyang sing saged mirsani tayundut. Kok sinten-sinten monggo lah nek saged monggo. Berarti intine kinten-kinten harta leluhur niku saged muncul malih Mbak. Saged. Nek kula yakin saged. Tapi enten srana syarat duka niku sing percayaan, duka ping napa mawon monggo lah saged spiritual. Upami sing Islam ngagem sadat no Fatihah mboten amit sewu sedulur saged iki. Tapi enten linambaran rasa kapercayaan terus enten lampahan yang Jawa namine talak brata utawa bentur. Supados mengke enten penunggu atau penghuni niku tiap ngadepi. Nek mboten wonten amit mboten kuat. Berarti malam benjing niku nek saged mendhet harta niku tiang-tiang nek sampun rinuwih nggih Mbak. Nggih. Matur suwun. Leres. Kenten-kenten tasik dangu napa mboten Mbah niku medali harta nusantara? Mboten sak menika ugi nek enten sing ngendikake ngoten saged mundhut. Nggih saged. Wonten niku.
Wadah bagi tesian nggih.